So, lagi nyebul soko wetan Suara bel sekolah wis muni banter Tondo yen pelajaran wis arep diwiwiti Naswa lungguh nih bangku barisan ngarep Buku catatane wis kebuka karo pulpen sing siap Ora suwe dego mlebu karo mesem tipis Rambutnya rodo acak nganggo tas sing digendong ning pundake Wah tugas mu wis rampung apa durung Petakone Dego karo ana guyon. "Uwis, kowe ta sing durung rampung?" Wangsulane Naswa karo mesem tipis. "Wah, kalah cepet aku karo juara siji. Dego mesem. "Ra ono batenan." Saka kene wis crita, loro kuwi ora mung kanca sak kelas, nanging uga saingan abadi. Dego lan Naswa kuwi loro murid paling pinter ning sekolah. Nilai iki tansah cedhak. gantian dadi juara siji lan loro. Nanging, tanpa disadari, ana rasa sing tuwuh ning jero atine loro-lorone, yaiku rasa tresno sing isih disimpen jero-jero. Saben sore, Naswa lan pada sinau bareng ning perpustakaan sekolah. Naswa kuwi bocahhe ora gampang puas karo asil kerjane. Yen Deko luwih santai, nanging yen wis sinau, fokusnya luar biasa. Go, iki rumusnya salah, kudu ning ini loh. Naswa omong karo nada tegas. Oh alah, pinter tenan kowe. Aku iki kalah saing karo bocah ayu lan pinter. Dego guyon. Naswa mung mesem, nanging katon yen pipine abang. Wong loro iku padha nduweni impen sing padha. Yo iku mlebu Universitas Gajah Mada utawa UGM lan tanpa padha ngerti perjuangan kanggo ngayuh impen kuwi bakal nguji ora mung otak nanging uga ati wulan sak banjure sekolah ngumumake peringkat siswa kanggo kaping pisan dego ngluwihi naswa nilaine mung luwih dhuwur saitik wae sak wulan sak wise Bunina ngumumake yen sekolah arep ngirim siji wakil kanggo lomba olimpiade matematika nasional Sing dadi calon mung loro yo iku, naswa lan Dego wektu wara-wara teka bunina ngomong lantang wakil sekolah kanggo lomba nasional ya iku Dego kelas sorak kabek padha muji nanging Dego malah neleng naswa sing dingkluk karoung empet banyu moto sore kui Dego nyedak naswa ning taman sekolah Wah, aku ngerti yen koe kecewa. Nanging, Aku uga ora pengin yen iki dadi jarak. naswa ndeleng tanpa mesem. Aku ora nesunggu, Aku mu butuh wektu kanggo ngerti rasaku dhewe. Dina lomba teko, Dego tampil apik lan menang ngati tikat provinsi. Nanging, rasabungehe ora tuntas sabenenompa piala, Adine kaya ana sing bolong. Ora ana naswa sing ngucapake selamat. Ning kamar, Dego nemu layang cilik sing diselebake ning bukune. Ni. "Dego, aku bangga karo kowe. Aku ngerti saiki aku ora kudu ngrasakake iri karo wong sing tak tresnani. Saingan kuwi penting, nanging luwih penting maneh yen ngerti saben perjuangan butuh ketulusan. Aku ora pengin kalah, nanging luwih ora pengin kelangan kowe." Sawise pengumuman SNBT metu, Dego lan Naswa loro-lorone diterima ning UGM jurusan sing padha. Nalika ijazah dibagi, naswa lan Dego ketemu maneh ning lapangan sekolah. Angin sore ngliwati rambuté Naswa, srengenge nyorot lembut. Bocah loro sing biyen saingan mati-matian, saiki wis ngerti makna sejati saka perjuangan. Saingan sing gandeng rasa, dudu sing misahake. Persaingan ora kudu dadi jarak. Yen dilakoni kanti jujur lan ikhlas, saien bisa dadi jembatan kanggo ngerti rasa, nguwatake watak, lan nuntun wong loro kanggo gayuh impen sing padoh.